Wis ngantuk urung, Nduk? Dereng, Dereng nggih. alhamdulillah. Semak mripatmu ya puadang no. Padahal iki mau kula tas mimi obat watuk loh, Pak. Apa ya? Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya kan. nggih. Heeh, ning nyatane mripatmu jek putih. Enek Alhamdulillah. ireng-irenge barang. Dadi ngene, Nduk. Awakmu semangat sebabnya apa bengi iki awakmu semangat banget? Sebabnya pun dangun boten derek jenengan. Nggih. Kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sokibul Hajat gitu. Nggih. Luar biasa. Nanggap jenengane wis nanggap awakmu ki wis dirancang piye carane supaya awakmu iso ngadiantara sana daleme Pak Suhadi nggih. Nggih. Nyatane alhamdulillah kelakon. Anggap kowe angel lho kan. Jadwalnya terlalu rapet. Ya, ya. Nggih sampai harus menentukan jadwalku yang longgar, Pak. Betul, iya, ya. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nyatane jeng ben niku nggih menyesuaikan jadwalmu sing longgar ning Karanganyar tanggal 24 kuwi ya. Nggih. Sak longgarmu kapan nyatane sing nanggap ya gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Alhamdulillah, nggih, Pak. Nek ora keterima mesti alah golek sinden liyane mesti ngono kuwi. Dalang ya seperti itu, nek keterima ya manut karo dalange. Nggih, Pak. Nek ora keterima delalah tanggapan murah dibatalke. Nggih, alhamdulillah. Nek jenenge keterima ki dalang ora iso golek tanggal liyane ya gelem sing nanggap, gitu. Nggih. Nembang apa saiki Cahayu? Monggo niki Jineman sik ngono ta? Nah, mat. Para pinisepuh tasik pareng lenggah ke lho, Bapak-bapak. Sik kepengin buktekne nek Calindri kon nembang klasik iso apa ora? Loh, malam hari ini atau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing lenggah ana daleme Pak Suhadi, saha Buati ning akeh sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok iki ning Dwi Jolaras Indonesia isih 3.500 sing nonton awakmu. Kaya ngono kuwi. Lah ya biasane 150 itu. Ya heeh. Jineman apa nak? Cahayu. Jineman micil ketoprak nggih. Oh, pelak napa silindro? Pelak. Pelak nggih. Nah, ya. Deh. Ayo Mas. Yokohama. Ya, coba. Topi Yongban. Ngono kan ya? Nggih, Pak. Ah, ya. Iki ndere ajar nggih. Mungkin nek salah ampun ditukani lho. Oh, mboten sampean iki anakku ge ayu. Lek salah ora tak seneni, beda karo sing cungpe kae salah kekrek cangkeme. Ya ora. Ini aja ora ngetok-ngetoki truk lek labuh Mbak Reno cungke kan biyen ngene sak yaene. Ayo, kuwi tak wet-wet kok. Nah, ya sesuk pamit. Sesuk kira nyanti-nyanti kok. Iya, coba kayak apa? Duh Kakung? Sesuk nek kondur salam go Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. Nggih, Pak. Ki mau melu ora? Boten. Oh, mboten. Jaga adik. Jaga adik. Nggih. Ya. Mau Caca kok parikane rapas to, Truk? Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin. Iki dudu parikane wangsalan, Gong. Ngono ya pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta? Mula pipa pabrik ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Pipa montor apa kuwi? Aja gawe repot apa kuwi? Kenal pot? Iya, Kang. Pipa banyu. Apa kuwi?
mlaku alon-alon. Apa kuwi? Paralon? Iya, iya. Bener. Pipo wong. Apa kuwi, Kang? Aja gampang lali. Apa pipo wong kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya. Lanjut. Ya. Lajeng. Kanca-kanca Dwijo Laras, tepuk tangan buat anak wedok Niken Salindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang ya dipangan. Loh, piye to? Lagu lagi digawe, karo Niken wis dipangan. Oh iya iya iya. Jare bar nyiptakne lagu anyar nduk Ken. Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Nggih. Oh iya. Bunga. Ya, kuwi duet apa nyanyi jen nduk? Ya, Mbak. Pak. Ya, Mbak. Nggih. Ya, Itu saged digamel anggap. saged. Nggih. Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik Wong elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Weh. Sakniki ngen mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo, ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketingale pelok. Oh, larasnya petot. Pelok kok petot. Pelok kok petot. Bagongnya ngomong, ngerluwe ngomong gampang kleru itu. Alah. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikeki daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe, terus apa ke mau urang. Weh, luar biasa. Matur suwun Mas Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, langgam nduk jajal sak langgam kok gen ditutne karo mas-mas Dwijo Laras Indonesia. Tak pengen krungu Bapak. Ya, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Ndek iso lagu Ngawi Rama. Oh, mergo nek mondol kok. Ora nek mondol mbuh nek ngirane. Nyoba slendro, Mas. Oh, Slendro. Nggih nek pelok kok dhuwuren ketinggalan. Oh, ngoten. Ya, Slendro Mas Joko. Mungkin nek slendro ke kendean berarti kok pindah pelok neh ngono lho. Oh iya, ora apa-apa, Jenenge bebas. dijajal ayo. Dijajal boleh, Aja heeh. disalahne. Ora nek sing nyalahne kowe. Lek nyalahne kowe tak gewelute. Nah, ya. Nek gamelane entuk dijajal, nek wong ra entuk terus. Oh iya, heeh. Wong kok dijajal. Ayo Desa. Ya. Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Ya, coba.
Nyada aku ngalemoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu duh wong bagus jajantong atiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang endahe seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi aku nganti jroning ati kami sing paling tanti anti rino kelawan wangi dongaku mong siji duh Gusti mugi seketna tekan pati Piye Mas Dujo Laras nabuh lagi pisan lho. Wis pas urung? dereng Dereng to. Wis susu lek pas, Nduk. Wis susu lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek susu lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggone. tapi niki pun radi menyatu loh Menyatu lan nggih Heeh. sudah bisa mengikuti Ada chemistry ya? iya Iya. ini lagunya juga itu ada chemistry-nya Pak menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Cek to, seniman karo seniwati ngono to. nggih Heeh, seniman karo seniman lanang utul lanang no. Maksudnya seniman karo Boti, seniwati. nggih. Heeh. Seniman kalian seniwati Heeh. mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Hmm? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Pak. Oh rahasia. Iki jane lagu sket biyen opo. Lagi metu iki. Pak. Kok ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet leh. Sempet lulu. Ya, jajal digongke, tindake. Ya. Lah sampun tek niku Pak asine. Wis to? Empon ngoten tok Oh ngono tok. Nggih. Oh, iki kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki mon tek tenan. Sampun. Ora Niku krasa. dibaleni ref ping 2. Oh, ngono iya. Gitu, ya. Tak kira ki mesti gantung ya terus. Heeh, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu bunga ya Pak. Siap. Ya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Ampun. Oh tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut no langsung dadi. Dadi ki kan, dangdut langsung dadi ki. Oh. Sik momennya penabuh yo. Tenane lho Pak Dok. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to, Mas? Kudune wis iso. Ardi ki. Kayaknya aku mau nyanyi dicatat pisan. Iya. Ya, besok tanggal 24 genah dadi apik. Nggih, Pak. Mungkin digarap nggih, Pak. Digarap, Di aransemen ya, Pak. di aransemen, heeh. Mang anu, sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang aransemen. Ya, Apike Pak Do. digarap pelok ya. Apike pelok napa slendro? APS slendro, Pak. Apike slendro. Oh. Apa engko slendro engko di-improve dadi pelok. Oh iya. Engko gen coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendang kuwi Pak dosen sing tukang garap iringan Dwijo Laras Indonesia ya Nggih. Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh. Pak Do Dewi anu lho nyuwun WA kula lho punan. Apa ya? Nggih. Eh, Mas Ardi sing ngomong.
Pak Toto nyuwun wiane sampean, Dik. Oh, sing njaluk sapa Ardi? Heeh. Weh. Asine kuwi modus Ardi. Asine. Ya, engko digarap sing apik. Wes to, njaluk karo Pak Do iki arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan Dwi Jolaras Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Coba sama tak pameri ya garapane kanca-kanca ya. Nggih. Sing nembang ibumu. Bu Dwi Lagune napa? Kurniawati. Lagune Loro Sesigar ning garap gamelan Bali. Oh. Sok sampean ngonekne kudu wis iso. Ya, ya. Iya, Pak. Ayo Bu Dwi. Nah, Bu Dwi mau rong sempat nembang. Nah, ya. Meh padha to niken karo mboke, meh padha. Nah, neng Facebook itu diupload wong loro fotono. Ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Ya. Aku wis nyauri istri saya itu. Aku yang ngono. Nah, yo. Loro Sesigar garap Banyuwangenan Bu Dwi Kurniawati. Yo, sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, coba. Coba, iya Cok, kayak apa Cok? Musiknya gini ngetutke, Loro Sesigar. Ya. Ya. Yuk, Banyuwangenan bro, dados.
GG Collection. Terima kasih. Iya sing nulis Mas Sri Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada, tapi di aransemen cara gamelan Bali. Wah iya. Wis jenenge anu Tru. Cara kendaraan utawa mobil iki dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu ning diiseni balungane. Ya, mumpung awake dhewe nduwe gamelan Bali. Ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas. Anggone kanca-kanca di Jolaras Indonesia piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik marang perhatiane para pamirsa. Oh, ngono ya, Tru? Ya, Mas Gareng. Mula kanca-kanca tetap berkreativitas, berkreasi. Paribasane kreasi tiada henti ngono kae, Tru. Heeh, ya coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Saka Ngawi? Heeh. Mbak Wanda karo Mbak anu Wiwi Irnawati karo Anjar Sari. Oh ngono. Ana permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Okvalika sing saka Sidoarjo. Oh ngono. Ya, Oh bar iki, Tru. Wah ya, ora krasa kok cuwepet men jam 3, Tru. Ya, Ya. Nyambut gawe ki anggere seneng tur alate mendukung, penonton padha mendukung juga kuwi ora krasa kok. Mosok? Ya, Wapet men meh bar to. Lah ya, Ya iki pamundhut pirang-pirang. Ngono. Lekmin Kayeng Kidul. Tasih monitor Pak Kangko. Nggih, matur nuwun sugeng dalu Mas Kangko. Menika mirsani saking lokasi Babatan Tengahan. Lho nggih. Pak Marsono pilang kenceng ugi wilujeng enjing Mas Kangko. Mirsani Dwi Jolaras Indonesia Channel saking Pak Tulus. Warung Tombo Luwe ing Cikarang. Sing disuwun lagon uga karyane Mbah Sukuron Suwondo. Ula Tampar utawa Nyidra Asmara. Nderek nyimak Mas Joko Kedung Malang Tru Kediri. Ya, Tasih monitor. Nggih, CP Sekar Wangi Jaya. Nggih, Mas Slamet uga Pak Enandang Gemolong Seragen. Sing kata sangat uga Mas Diko Sine. Ya. Iki sing disuwun lelagon karyane Mbah Sukron, Nduk yang karo Wanda karo Wiwi apa? Nggih. Sak menawa kuwi ya. Nah, ya, mergo iki pamundhut saka penggemar yang setiap live pasti nonton Pak Tulus Cikarang. Oh iya. Nyidra Asmara. Ya garap gamelan Bali, Tru. Ya. Ya, coba. Kayang apa? Diaturke. Diaturke? Heeh. Ya. Monggo, diaturaken monggo Nyidra Asmara utawa Balada Cinta Ula Tampar karyane Ki Haji Sukuron Suwondo. Yuk, dados.
Pur. Mas Joko bilang kenceng tasih ngebiar wonten lokasi. Matur sembah nuwun. Luar biasa ya kok. Ya iki minangkani godhong tela wae iso gawe lega ya gene menungso karo menungso ora iso gawe lega ngono kae. Heeh. Ini kan kon duet karo duel karo Opa. Ya, heeh. Lagune manus sing cah loro apal apa? Nah, ya. Ngono, Truk. Ya, ya. Disumpati sa, disumpati sa. Ya, ya kaya ngomong. Nah. Mari berdiri, yuk. Kaya ngapa? Gamelan genti, yuk. Yo, lagune apa nduk sak loro? Nggih niki nuansane gamelan napa-napa, Pak? Enek musike ya ditanjakne yo. Oh iya. Ana musike kok. Aku iki biasane lek ning Ngawi iki ora tau nggawa musik ning gandeng ada permintaan sore digawe campur sari. Mula tak gawakne ora ketang elektun. Ngono. Harus mengikuti permintaan tuan rumah ya, Pak? Betul. Dadi manut karo sing nanggap Truk wingi ning kandangan wingi ora nganggo musik. Ya, Iki gandeng di penjalan Pak Suhadi ngersake musik, awake dhewe ya digawake. Oh iya, heeh. Pokoke manut karo sing nanggap ki aman. Apa wis kompromi lagune apa? Sampun. Apa? Sawijining dina, Pak. Sawijining dina. Bisa, Mas? Bisa ganti wae, Mas. Kapaku Ya, kapaku kapang, Mas. ya. Gak bisa, Mas. Ganti mawon, Mas. Mau bisa nyawang mawon, guys. Bisa loh Mas. Bisa tuh Mas. Ya Allah, ngono ra mongket dhewe iki. Iki padha-padha putri saka Jawa Timur ya.
Jawa Timur kok mending api-api ya. Opa saka Sidoarjo. Niken saka Kediri, bojoku ya kok Blitar. Ya ta? Kok api-api ya. Isi sing ngebeki wong Jawa Timur itu lho. Ya heeh. Ya Wiwi ya Madiun, Jawa Timur. Ya Wi. Kowe ya Jawa Timur. Wanda ya Ngawi. Heeh, ngawine ning ngendi-ngendi. Heeh. Mbak Rena Cuk Bluro anu Bluro ya melu Jawa Timur. Wis gen. Ya. Mutung lho mak tong Pak. Ben wi gampang ngutung kok wis gen. Bila nesu mekrok kok. Apa gimana gini? Kenapa mas? Apa? Kapangku kapang. Kapangku kapang. Ya. Ya, coba kayak apa? Ya. Ya. Ya terke. Ya. Terima kasih Nduk kan. Wis jam 3 muncul awakmu ge istirahat. Nggih, Pak. Mergo sesuk sik bacun yang ngendi-ngendi. Jaga kesehatan